kenyok. Tak critani. Wong urip iku kudu eling karo ular-ulare wong biyen. Dadi bener apa yang diomongno wong tuwek-tuwek biyen bener. Wong contone kaya to. Wong urip iku kudu eling lan waspada. Artine piye, Pak? Eling karo gendakane, waspada karo bojone. Lah, bojo berarti sampean dadekno nomor piro? Lho bojo ya nomor 1. Ya apa masuk senajan koyo ngono bojo tetep nomor 1. Lho ya ora iso. Lho kok gak iso? Iso nyalano kudu iso. Benerno. Nah coba benernya piye? Lek kan nomor 1 nomor piro katene? Bojo tetep gak iso dadi nomor 1. Lah sing bener nomor piro? Sing bener nomor 6. Loh, lah kok iso? Lho ya iya iso. Sing nomor 1. Sing nomor 1 lah dodokno sampean. Apa? Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Bener. Bener nomor 1 ketuhanan. Berarti kudu eling karo Tuhan. Terus sing nomor 2? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Sing nomor 3? Persatuan Indonesia. Lah sing nomor 4? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Nomor 5 nih. Sing nomor 5? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Iku Pancasila, Krom. Bener sih. Krom. Aduh. Pak Ikram.